Ayo. Wis, aku duwe permainan anyar iki. Lho, golek iki lho carane. Wis to, ngolak ro. Piye? Oh, apa wis to? Wis tok. Yo. Gol. Wis to gorono yo. Wis to gorene. Ngene iki kena ora? Ki pedot. Ki pedot ya to. Sing ndi? Dadekne loro ngene iki. Mok loro tok. Yo, dhuwur tok loro. Papat ngene iki lho. Nah. Oh. Nah. Papat tok ngene. Yo. Terus ditali. Nah, ketok ning kamera. Piye? Nah, gitu. Tali. Dorene. Dorene. Rene lho. Ya. Tali. Tali. Teko apa ora teko siji ae. Siji ae ora teko. Hei, siji ae. Nah, tali. Nah. Oh. Bos. Lebono ngene. Bongkote. Iya. Yo. Oke, kendang dulu. Yo. Tigonmu. Yo tarik. Tarik. Ah, menang aku, golek neh. Kalah, golek neh. Oh. Udah cepet. Alah lara iso yang ngalahno iki tak sutreni kok. Aduh. Loro tok ngene iki. Yo. Alah gonamu papat makane kuat. Oh, wis ora. Iki tak sutreni iki wisan gonku. Ya. Men aku loro tok makane lemah iki. Ayo, Ndang. Gua tak golekno sing wis Jawa ya. Iki tak sutreni. Bulan nang ngene terima nang ngene. Oh. Ya, besokno Besokno. Habis besokno terus ngene aku tak besokno nang ngene. Ya. Yo. Tuh. Ah, menang neh. Oh, golek langsung 3 apa 4 ngono lho. Oh, iki menangan gonku ki. Ngawur. Nek iso kalah ora apa-apa. Aku iki gak iso kalah kali iki. Delok. Wes to yo, golek sak akeh-akehmu. Iso. Engko sampe gedhi iki engko. Sampai gede piye? Lah sampe gedhi engko ngene iki dhewe. Nah, nek kita kuat. Nek rong sing raja tak taknono kan. Ndang wis to. Yang kan wis tak umbah soalnya sih sudah. Buka tekan ya. Oh. Besokno takmu. Besokno tak aku. Jiro. Oh, menang neh. Nah, kandhani sapa ora to iki jane? Hek, tak golek nang gede. Wah. Payah tak aku ki metu. Itu. Kekar. Ora iso ngalahno iki. Ora iso ngalahno ngene iki. Menangan iki kok. Aku malah cegat. Ayo tali sing kuat. Tali sing kuat. Piye bolo? Menangan bolo. Menangan iki lho. Permainan zaman dahulu iki bolo. Ya yo jajal sing tahu permainan ini ki saiki umure wis piro? Oh, jajal. Coba komen-komen di bawah bolo. Yo, menang neh to. Ayo, golek sing akeh. Bolo piye bolo? Menangan terus aku nek dolinan zaman biyene lah. Kene iki pakare. Ayo, udah cepet. Langsung golek 5 apa piro ngono lho. Ayo. Ora iso ngalahno iki. Kadang gede iki engko.
Nah, kene to. Nek sing kene. Ini oke. Tengah. Tengah. Iya toh. Nah, tok. Tengah. Nah. Tuh. Alah, nggon Oh, wis kalah aku. Saya tak golek. Iki bejo aku berarti. Yo. Tak golek neh iki lho. Alah, ra bakal iso Tak kawan. tepake papat iki lho. Bakal iso belo. Tak tepake papat iki lho. Ora bakal iso nek kowe ngalahno aku. Trimakno aku koyo ngene, ora bakal iso. Papat iki. Trimakno tek aku lho. Cendek koyo ngene lho, takmu aja apik-apik, dawa kok ngene kok kalah karo aku iki. Dan Yo, lebokno. Nang tengah-tengah. Iya toh. Kono toh. Oh iya iya. Sik balik. Yo. Yo, Piro? kalah takmu kalah. Duh, kalah neh aku. Tenan bala, gelan nok bala. Barange koyo ngene iki lho, trimana cendik butel koyo ngene iki tapi. Lah wis gede yo. Pange gede yo. Gede kan kayenan. Pange gede yo. Kok ngene iki ra iso ngalahno. Ngene iki gak iso ngalahno bala. Lah ndak. Kowe iki mbok sampe swidak jaran nek menggolek iki bakalan gede terus. Tenang. Dah langsung gawe 10 kono. Sik to, tenang. Oh, lebokno. Kita lebokno. Amu lebokno ya toh. Sik. Nih. Oh, sik to urung. Jiro. Alah ndak golek Oh, yo. kalah. Sik. Kalah. Aku ki wis iso ngeramal ki tak susah. Sik. Tak susah nih ya. Sik. Kalah. Bakalan kok kembang api ki lho golo. Mekrok ya. Sik. Maune sak mene iki lho paling mekrok kayak ngene iki. Gak bakal iso. Ndang tak lebokno saiki. Balik. Nah. Alah ndak golek nah. Ya wis ya, sik nang ndi nggon Gusto. Salah iki tak temok iki. Kilo. Waduh, ngetokno sing anu ki nggih. Oh, Ngetokno sing iki bolo. mosok cek kalah iki. Jas mbok suseni layakno mbok delikno ki nggih. Tak sutreni iki monggo san. Ayo. Mbok delikno layakno. Kok belas kalah kita aku iki. Oh. Lebokno sik keramu. Alah dah golek nah. Beh. Gedine sepiro wi? Didono penonton iki. Gedine sak piro? Biyo. Delon. Wis gedine. Wis jar gawe nah, cek Gawe wani nah. aku. Wani pangga wani pokoke. Lah nek karo iki ikut turah wani. Bolo. Iki ra iso kalah bolo. Tak lem ke barang ya koma. Kok kuat men iki. Inca ya nek aku ngelem gawe dua alat ya lho. Kok kuat men iki. Itu loh, disekno. Oh. Disekno ya. Nah, disekno kene. Tuh. Toh. Iki nek tak ramal bakalan tekmu sing pedhot. Oh, Ciro. Lah ada golek nah. Yo, entek. Sik golek nah pokoke. Gak bakal ditomnang. Golek nah. Oke. Terakhir telungkas iki yo. Terakhir telungkas iki, telungkas. Tak akeh iki lho bolo. Teke. Wonge wis ngentekno sakmene ndoke aku lagi entek piro to iki. Andalan tenan tak bolo. Gak bakal bisa menang karo Oh, lebokno.
Kira lo ala ndak golek nah. Oke, lorong kas yo. Iya. Lorong kas, Yang lorong gedine kas. sak terop ngono, kalah tok engko tak aku. Ora. Menang. Tak aku iki ketemu tak suceni ya. Nek Lorong kamu kas, suceni lorong tak kas. aku tak suceni. Tak pira mengke tamu ndi? Mbok lebokno kono burung. Hitung tamu. Yo, kene. Yo. Duduk kono. Sing ndi? Belum Oh, paling kono. kuat iku kono. Aduh, betul. Sing ndi ya? Tengah-tengah. Tengah ndi? Yo. Sono. Trit. Ro, lu ala ndak golek nah. Terakhir ki yo, terakhir, Iya, iya. terakhir. Terakhir ki. Gak bakal bisa menang tak karo aku. Tak aku jelas. Luduk iki. Terakhir gak wani golek nah. Oh, Wani apa ora, Jian? terakhir. Terakhir ki iso ngalahno apa ora? Yo kudu iso no terakhir. Yo, Kira. lu. Ala ndak golek nah. Waduh. Sing urung iki urung pedhot sing kene. Neh, yo pedhot kabeh bolo. Ki dro ki. Hitungane dro bolo. Lho, hitungane dro. Nganu, Ki pedhot. seri Lho. bolo, seri. Nggonku ki pedhot lho. Iki jek nek bolongane iki jek iso nggo nglebokno nek bolo. Tapi nek tak aku ki wis pedhot Gak iso digo dolanan Lah iki. tapi tak iki papat bolo. Kurang no berarti. Oke, bolo-bolo, ki nek nggonmu jenenge permainan apa bolo? Coba komen nang isor ki bolo ya. Ojo lali di share, like, komen dan juga subscribe channelnya Momo Wahyu ya bolo-bolo. Matur suwun.